Ya, emang gak ya? Ciloro telu papat limon enam itu. Oke. Okay. Matur suwun mangga, lur sedulur pun garap rancak. Boten kubuk asmara, semangga. Supar engkrak matur suwun. Duh, ngandani. Monggo Mas Eko. Matur suwun kalau Direktur Amerika sampeyan ati. Kang Barun, Pak Sugeng. Sugih kula kirang Subrono pangapunten panutup pengantar kula. Bila taufik badal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.